Nyuwun pangestune sedaya mawon. Sarene sampun sami makempal wonten dalemipun Bapa sarta mriki sedaya sepuh anem kadipun suni sabab pangestu kang wilujeng. Sami dipun seseni Pak Sarto tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niyati kula sadremi dipun utus nggiyaraken niyat lan kajatipun. Niyatipun Pak Sarto menika kaping sepindhah nyaosi hormat dumateng wiwitan kelawan pungkasan. Kaping kalih netepi syarat syariatipun Kanjeng Nabi. Kaping tiga nyaosi hormat dumateng bumi langit surya sasi dinten 7 pekenan gangsal kaleres lenggahipun dinten Senin pon kerejemuk wulan lan taunipun. Pramila dinten Senin pon tebih dipun rantos celak dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring barokah rahayu wilujeng. Wilujenga Pak Sarto sak keluarganipun sedaya rinten kelawan dalu. Lan saaturan malih Pak Sarto tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niyatipun nyaosi hormat dumateng bapa biyungipun ingkang kelantari paring sandang kelawan tedha Gusti Allah ingkang paring pangestu wilujeng lan maringi rezeki dumateng Bapa sarta sak keluarganipun sedaya rinten kelawan dalu. Pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi sageta kabul panyuwunipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niyatipun nyaosi hormat dumateng bumi slamet lan toya ingkang dipun papan panggeni Bapa sarta sak keluarganipun sedaya rinten kelawan dalu. Pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niyatipun nyaosi hormat dumateng werni ambeng sekathah ambeng saperlu kangge sedekah lan slameti putranipun anggenipun ijab nikah dek dinten kapungkur. Pramila dipun hormati mugi Gusti Allah paring barokah rahayu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niyatipun werni kisang ayu surah ayu jambe wangen nyaosi hormat dumateng kakimban nyaimban rukun kumpul cipta rasa kalian Siti Khotijah. Pramila dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ijab nikahaken putranipun lan dapur dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan saaturan alih Pak Sarto tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat werni sekul gurih nyaosi hormat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian sekabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman lan Ali. Pramila sedaya dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngijab nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Pramila lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat werni sekar klonyoh nyaosi hormat dumateng Siti Fatimah kalian garwanipun Sayyidina Ali. Pramila dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngijab nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat
werni ketantawa nyaosi hormat dumateng Kanjeng Nabi Adam kalian garwanipun Ibu Hawa dalah Adam lan Hawa. Pramila sedaya dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngidap nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat werni sekul golong nyaosi hormat dumateng Sunan Giri ingkang sampun sumare salebetipun kedaton Giri sedalah sekabat kalih kasan lan kusen. Pramila dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngijab nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat werni sekul buket nyaosi hormat dumateng Ki Ageng Kinate Gresik sedamik aking dalah garwa Dewiati. Pramila sedaya dipun hormati Bapak sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngijab nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun ngaturi lan slameti putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Pramila dipun slameti mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng windu sekawan taun 8 sasi 12 ukon 3 dosa rinangkepan ringkel nenem dinten 7 pekenan gangsal kaleres lenggahipun dinten angruwahaken lan ngrasulaken. Pramila Bapak sarta anggenipun nglampahi ruwah rasul mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan alih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng ngintun leluhuripun ingkang sampun mantuk wonten jaman kubur terusipun jaman kelanggengan dipun candhi wonten bumi kejuron lan bumi setanah-tanah. Tiang jaler ngintunaken sekaring dondo sarinipun rasa tumiba bumi salokara silah ingkang wonten Mekah. Tiang estri ngintunaken sekaring gondo pupusin dawi waring rasa tumetes ruhipun ingkang wajib dipun kintun. Leluhur turutan saking jaler saking estri sami ngrep jemuk cedhak 3 turun 7 sampun manjing arwah angruwahaken lan ngrasulaken dipun seseni sabda pandhita ratu dipun ideni para nabi lan para wali 8 tinari sedasa guru. Pramila sedaya dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng. Wilujenga anggenipun ngijab nikahaken putranipun ingkang asma Agus Supriyanto lan dipun dhaupaken dinten benjing. Wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng Sri Rejeki Bumi Api Lintang Angin Ron lan Kajeng Siti Werni Panjang Wuspa Api-api Purba Wasesa Tutuk Ati Panjang Werna. Pramila sedaya dipun hormati Pak Sarto tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun. Lan sak aturan malih Bapak Sarto tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat
anggenipun kerajang janur kuning dipun damel sak warni-warni lan meruhi kiageng sungging anggenipun nyungging janur kuning dipun damel sak warni-warni lan meruhi wesi sepoh waja pamor utawi sifat landhep ingkang kangge kerajang janur kuning dipun damel sak warni-warni pramila dipun slameti mugia slameta ingkang rajang lan wilujenga dipun rajang wilujenga srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan sak aturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng Bapa biyungipun kaki temanten lan nyai temanten ingkang kelantari paring sandang kelawan tedha Gusti Allah ingkang paring pangestu wilujeng lan mari rezeki rinten kelawan dalu lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng sederekipun sepuh anem kaki temanten lan nyai temanten sekawan perkawis gangsal ingkang panter pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng kaki temanten lan nyai temanten srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng sederekipun sepuh anem kaki temanten lan nyai temanten sekawan perkawis gangsal ingkang panter ingkang lair sareng sedinten carem bumi kelawan toya pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng sederekipun sepuh anem kaki temanten lan nyai temanten sekawan perkawis gangsal ingkang panter ingkang lair sareng sedinten tunggil margi sanes panggenan mapan cedhak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan cedhak tebih sedaya wajib dipun hormati pramila sedaya dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng sederekipun sepuh anem kaki temanten lan nyai temanten sekawan perkawis gangsal ingkang pancer ingkang gading badanipun rinten kelawan dalu 6 cahya 7 rupa pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat pengangkatipun kaki temanten lan nyai temanten anggenipun minggah wonten Masjid Agung maos surat kalima sada sahadat kalimat kalih pramila dipun hormati Pak sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng nyilakaken sengkalanipun kaki temanten lan nyai temanten sangkala ingkang manggen wonten salebetipun bumi sainggilipun bumi ingkang dipun papan panggeni tilem kaki temanten lan nyai temanten lan dipun ambah kaki temanten lan nyai temanten rinten kelawan dalu sangkala ingkang sampun dumawah boten tumama ingkang tasik wonten ing margi sedaya sumilao ketuta barat angin lan ilinipun toya lan saaturan malih Bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng cari dalan sambang dalan karung kala ingkang lulusaken lampahipun kaki temanten lan temanten anggenipun daup dinten benjing pramila dipun hormati Bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah
paring pangestu wilujeng srinten sedalune sak ngajeng sak pawingkingipun lan sak aturan malih bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nyaosi hormat dumateng ingkang kersa dusun kejuron beran mriki ngrejemuk ingkang mengku balih griyanipun mapan kiblat sekawan gangsal ingkang dipun tetepi pramila dipun hormati bapa sarta tiyang sekalian mugi Gusti Allah nebehaken bebaya nyelakaken gemaharja maringi rezeki lan paring pangestu wilujeng dumateng bapa sarta sakeluarganipun sedaya rinten kelawan dalu lan saaturan malih bapa sarta tiyang sekalian ingkang gadhahi kajat niatipun nglujengaken anggenipun gegriyan wilujenga sak sikep rabine sak raja gadane lan sak pawengkonipun sedaya absah anggen kala nggiyaraken niat lan kajatipun bapa sarta tiyang sekalian sami dipun seseni sederek ingkang wonten mriki sedaya sepuh anem. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil malaila la ilaha yaumiddin. Allahumma ja'al wa usil wa taqabbal sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma qulna min qawli la ilaha illallah masabbahna ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlisi mubarakah hadiyatan wa silatan wa rahmatan nazilatan nuqatimu dzalika wa nudila hadrati sayyidina wa habibina wa syafiina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam semaila alikullin wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin semaila sultan auliya Syamdul Qadir Jailani jami sahabati Abu Bakar Umar Utsman Ali Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afwat wa taqdirina biha min jami'il hajat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, para ibu-ibu ingkang kepal dateng dalem Bapak Sarto mriki kula aturaken sawentawis amargi ing dalu niki Bapak Sarto badhe gadhahi pitaken pramila Bapak Sarto badhe matur piyambak radi bekewet pramila njeraya kula supados kula dipun kengken mangkletaken menapa ingkang dados panjenenganipun Bapak Sarto pramila kula mboten saged matur ingkang kathah pramila menawi anggen kula matur wonten kirangane kula nyuwun gunging samudra ingkang saageng-agengipun. Para bapak, para ibu sedaya mawon sinten nggih mangke ingkang wajib badhe nampi pitakenipun Bapak Sarto. Pak Kasiman nggih. Pak Kasiman. Kula badhe kadhahi pitaken panjenengan dipun wastani tiyang mantru bajeng utawi mantu anak sepindhahan menika dipun wastani napa pami mantu anak ragil menika nggih diwastani napa lan kados pundi Pak Kasiman. Nggih nuwun. Nggih nuwun sewu dhumateng para bapak-bapak sedaya. Kula badhe njawab pitakenipun Bapak Sarto dipun salirani panjenenganipun Bapak Karno. Pitakenipun mantu yoga kaping sepindhahan ingkang kasebat bajeng utawi wiragil
menika dipun wastani mantu bubak Pak Karno. Oh nggih Pak Kasiman. Ingkang dipun bubak menika napa Pak Kasiman? Nggih, ingkang panjenenganipun Bapa sarta tiyang sekalian ingkang dipun bubak menika Sri Rejeki Pangan lan Sandang. Oh nggih Pak Kasiman nggih pitakon salajengipun Pak Kasiman. Bapak sarta pun Ibu Kasmin menika gadah jimat menika kathahipun kalih nggih sekembaran menika. Ingkang dipun gendhong Pak Sarto setunggal, ingkang dipun gendhong Bu Kasmi setunggal, lan ingkang dipun gendhong Pak Sarto nika namine napa lan asale saking pundi isine napa. Semonten iki ingkang dipun gendhong Bu Kasmi nika nggih asale saking pundi isine napa lan jenenge napa pramila Pak Kasiman. Anggen kula pitaken nggih namung menika wonten kerangane kula nyuwun pangapunten sekaping atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo Pak Sarto kelan Ibu Kasmi samang salehaken rumiyin kula tingalane. Ingkang dipun wastani jimat sekembaran utawi cacahipun kalih ingkang setunggal menika ingkang dipun gendhong panjenenganipun Bapa Sarta menika asmanipun Kendhil Gendhaga Kencana, lemekipun Iman, tutupipun Bungkul Kencana, lan asalipun saking kutha Panaraga. Lan isinipun menika badan nyawa Sukmaraga penetep pranata agama sahadat kalimat kalih kalian dhawuhipun Nur Cahya rasa sejati sejatinipun rasa dhawuh kalian Dewi Rohlapi lan Nurani ingkang nurunaken sifat aksara kalih dasa dat sifat adep karep Seume gondo swara solah paningal tuwuh watu pinayungan doringen mekaten ingkang dipun gendhong panjenenganipun Bapa Sarta lan jimat setunggalipun ingkang dipun gendhong Ibu Kasmi menika asmanipun Kendhil Gendhaga Bumi asalipun saking kutha Purwodadi. Isinipun Sri Rejeki Pangan lan Sandang beras kawak dele kawak bili kawak gadung kawak sedaya menika sarwa kawak lan menika dipun wastani sanepan utawi syarat sarana anggenipun netepi adat widi widana Jawi panjenenganipun Bapa Sarta. Lah ing kalenggahan dalu punika panjenenganipun Bapa Sarta kalian Ibu Kasemi sampun netepi adat widi widana Jawi nggih menika mantu bubak sampun dipun lampahi kula suwun kanthi sanget ikhlasipun panjenenganipun para rawuh sedaya kula aturi neseni ngideni luar Bapak Ibu nggih. Nggih amin. Nggih panjenengan Bapa Sarta kalih Ibu Kasmi panjenengan sampun nglampahi mantu bubak dipun seseni para rawuh sedaya sampun luar. Lah ing kalenggahan punika panjenengan mugi-mugi asal barokah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala monggo sareng-sareng dedongak dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih ing kalenggahan punika panjenenganipun Bapa Sarta sampun nglampahi bubak mugi-mugi mawon kalesa ing rubeda sak lajeng-lajengipun liridhoi taala disapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Allahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Diridhoi taala disapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salana Allahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil malai ala yaumiddin. Hamdan yu'mini ma huwa yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama ya bakli jalali wajhika karimi wa atimi sutanik. Allahumma sholli sholatan tunsina biha min jami' ahwali wa la tataqaddulana min jamil hajat wa tutahhiruna min jami' sayat wa tarfauna biha indaka ala darajat wa tubaluna biha asal goyat min jamil qarati bil hayati wa badal mamat. Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid wa afiatan fil jasad wistatan fil ilmi barakatan rezeki tobatan qabilal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma amin ala nabi sakaratil maut wa najata minan nar wa wandal kisab. Rabbana la tuzigh ba'da idh rama innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Di barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Makaten ingkang kawula aturaken utawi sagetan kula anggen kula jawab pitakenipun panjenenganipun Bapa Sarta dipun salirani panjenenganipun Bapa Karna mbok bilih wonten kirang langkungipun utawi kalepatanipun anggen kawula nampi pasrah saking Bapa Karna. Kula menika nggih namung manusa limrah kathah salahipun kula nyuwun agunging samudra pangasami dumateng pirawuh sedaya. Akhirus salam wabillahi taufik wa ridha wa inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.